yo sing lek kurang pedes mangan sambel pedes. Nah iki lho Mbak. Yo kita disyukuri wae mak-mak. Penting rukun apa anake kurupan-kurupan. Nek ditekan kono nang iki mbadok. Iki kurupan apa ya? Apa kuwi? Oh, basreng to. Heeh, basreng. Basreng apa? Oh, basreng kuwi lho nganu tahu. Wis gak usah dikastone iki ae wis. Wis iki ae. Lho. Kafe-kafe iki tok tokne. Penting ono sambel. Penting nomor 1 sambel. Nomor 1 sambel. Sendok. Gak usah, Ding. Nganu sar iki sego tiwul. Sego tiwul. Nasi tiwul, nasi jagung. Sego tiwul. Ini apa nasi putih? Sepenting cukup. Sepenting rukun karo kanca-kanca. Kuwi lho, kuwi bae, kuwi bae. Sepenting rukun karo kanca-kanca. Sarung tangan, iya. Aku mbok sarung tangan wae. Lho iki sapa mbok banyu iki? Titin obat. Aku nak ganti klambi. Ora usah. Ora usah. Nyapa? Ora usah. Ora usah nyapa. Kaya apa wae. Kaya ora usah. Wong yo, lho wong yo mbae yo ora ngacenge kok bingung. Mbae ora ngak, Mbak. Sing penting Mbah murang ngaceng. Ya ora ngaceng e wong wong wedok-wedok arep ngopo? Lah iya. Sepenting bae iki ora ngaceng Mbah sing lanang kok metotok ya. Iya ora apa-apa. Sebener bener. Bener. Heeh, oh, bener. Bisa ora cing jenengan iki? Bisa. Enak ngene iki wis. Heeh. Gitu. Arep foto. Heeh. Aku koyo ngene, Bu. Kaliyan. Aku kira lu nganu aku kira nganu aku mendingan tak deprok aku lu aku ki ora nganu nyutingi pas nganu wong-wong nu kuwi makanannya doang. Iya makanannya doang. Aja lali ditiliki tahune iki paling sing ora seneng tahu. Malam jenengan nganu kuwi ora ora ora. Kok nek sebar mak tak ning ini nasi jagung namanya. Nasi jagung ini ditiwul. Tiwul. Aku seumur umur belum pernah makan. Apa? Aku nek jagung juga enggak berani sama nasi tiwul. Tong-tong sik kan. Aku sik panas, sik pan. Wis sik pan ya. Sego niku kurang to ora? Sik pan. Heh. Sego niku kurang kok. Lho ngadungan bae durung makan to? Goe kan fe ya, keman sik ka. Ancau sik. Ancau sin sik pan. Oh, ya ancau sin sik pan ah. Kan fe ya. Ya. Mayam saya kan fe lah. Kan fe meca. Hei. Sampai iki lho, Tintin sayang. Rambutku dibungkus. Ngayu ngono kok kene iki sing. Jerawat isor wae. Apa? Oh, no isor wae apa? Nah, ya sini kayak iso. Loh, Mbak Titin, kok kata? Lah, ya ra ketok ah. Dewe aku ora. Iki ning ngene iki. Ning apa? Ning aduh. Upune ketok. Aku pengen mangan bayam. Apa iki, Mbak? Bayam. Loh, bayam to. Anune iki ning iki apa sawi putih iki? Aku Mbak bayam, Mbak. Comot nang, Mbak. Sepenting rukun, demi rukun ngene iki lho, rukun. Bahagia itu sederhana. Enak, enak, rukun. Bahagia itu sederhana. Baju bunga-bunga dari Jogja, baju putih dari Blitar. Baju putih lagi. Medion. Baju putih Medion iki sing nyekel kamera teko Blitar. Beda negara. Beda-beda desa. Sing Medione ndi? Bonsari. Oh, Bonsari. Jajan kok kancaku sing wis ndek wonten niku. Napa? Kan kan dek omak apa wis mulai nganu. Piye piye piye? Bisa. Wis apa ora? Anu, piye? Kancaku Medion. Ya bisa Medion. Lha layo ngan Medione pun duwe. Lah ngene ku ngopi ku. Tak tekok. Lah nek kompang nang kok. Nek aku ki sepenting Madiun Selatan. Madiun Selatan. Heeh. Merang di Madiun Selatan. Sepenting ngomong ngomong Madiun Selatan, iyi, Bonsari rak yo paham wong rong. Ini pertama. Yo wis segitunya. Coba ya. Itu dari ini apa, dari ketela. Dari apa? Hah? Ketela. Iya, dari singkong itu, Bu. Heeh, terus kalau yang jagung. Kuning itu dari jagung.
tempatmu ada jagung nggak? Nggak tahu, aku baru pertama lihat ini kayak gini. Hmm. Ya mungkin ada, cuma ini cocoknya kalau apa? Nek urap, iwa asin. Urap, iwa asin. Urap, iwa asin. Iwa asin tuh. Iwa asinku. Amangi wang-wang lo ya? Ya emang aja nih. Justru wong Cina-Cina senengane angkok, urap-urap, lawe iwa asin. Urap karan iki lho. Yo ana. Eh, iya lah raketang titik-titik. Lho kerupuke loro. Iki lho wis nek kok. Eh. Wis lah coba kayak dirimu iki. Tapi pemangan beng ngalane. Iya iki lho enak. Eh, enak ta iki? Heeh. Tapi kegosongen nek kon goreng. Wis ra apa-apa lah sing penting kok. Enak sing gosong aku iki nek enak. Aku nak tuku payak kok mbayan kan. Sambele rena loro, sambel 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 tomat. Iya tambah-tambah tomat aja. Terasi apa tomat ya? Tomat-tomat, terasi nentek lali mau. Ora apa-apa. Ora ngomong ana hotel terasi. Aku pinginane njaluk Mbak Yuku minimal 3. Kurang pedes apa enggak? Tahu. Pedesin apa? Tahu. Tempe, timun, vegetarian gue, pupu, no, vegetarian, terus sambelnya, nah, semangat, ayo mam, ayo di mam, wes, rasa aneh-aneh, mimik itu pas bersyukur gini gitu. Iki kerupuk e kerupuk campur. Ikan wis kabeh kuwat. Kabeh dirasakne lho. Iya. Iki iwak nilai. Heeh. Enggak ngono. Sik amit ya. Lek iwak-iwak nilai enakan sambel karo tempe ngono. Heeh. Menggoda. Nek pokok mangan ki yo. Pokoke nek sambel ngono wis. Penting ana siji sambel. Jelas Jawa mah tenan kok ngomong yo ning kene mbuh 30 taun sing remasane panggah enak iki panganan Indonesia tok. Menurut saya. Orang guys sampe sambel. Gawe kok sik. Pokoke ana tempe. Sik to, apa ngam lawuh dhisik sayur. Sayur sik. Enak. Ora ketok. Anu Mbak, apa emang ning goyang-goyang ya? Ada mungkin, cuma kayaknya enggak pernah makan. Udah sering apa gue? TikTok. Facebook. Facebook. Kalau anak sekarang ya. Apa-apa tuh? Orang-orang ngerti. Orang-orang. Orang-orang.